Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu al-hadiyatu asyrun. Dari maqalah Sayyid Muhammad Hadi Selikur. An Ali radhiyallahu anhu, saking sahabat Ali radhiyallahu anhu. Qala kun ana sapa sira indallah ing dalem sanane Allah iku khairun nasi, iku saja manusia. Wa kun 'inda nafsi, wa kun lan ana sapa sira 'inda nafsi ing dalem sanane Allah iku syarrun nasi, iku saja manusia. Wa dzalika kama qala Sayyid Syekh Qadir Jailani qaddasa sirra. Idza laqita, nalika ketemu sapa sira ahad dan ing salah suci minan nasi saking manusa, ra'aita mengkenali sapa sira al-fadila ing luwih utama lamun man alika ing sira wa taqulu asa ayyakuna 'indallah khairan minni wa arfa'a darajatan. Fa in kana saghiran qulta hadza lam yaksilna wa ana qad asaitu fala shakka anna khairun minni. Wa idza kana kabiran fa qulta hadza qad 'abadallah qabli wa in kana 'aliman qulta hadza u'tiya malam abdu wa nala malam wa 'alima ma jahilu wa huwa ya'malu bi'ilmi. Wa in kana jahilan qulta hadza 'asallah bijahlin wa ana 'asaytuhu bi'ilmi wa la adri bima yahtimu aw bima yahtimu. Wa in kana kafiran qulta la adri asa ayyuslam wa yahtin fa yuhtan lahu bi khairi amal wa asa an kafir. Dipun dikatakan dengan makalah Sayyid nomor selikur dikatakan Sayyid Ali bilih jenengan itu nek cedak karo Allah maknane nembe ibadah nggih, nembe ibadah, nembe ngaji, pokoknya nembe ibadah itu anggepa paling apik-apike manusia. Maknane pokoknya apik dhewe mergo sing sampean delok iku ora awake dhewe nanging jembare rahmate Gusti Allah. Jadi nek jenengan amal nang Allah sing sampean delok iku aja amale dhewe nanging apa? Nanging jembare rahmate Gusti Allah. Jadi Gusti Allah itu sampeyan yakin mawon bahwa Allah niku rahmate luwih gede timbang bodoh. Ausa undan. Jadi maknanya pangeran iku sampeyan sembah yo ora dadekno tambah gagah. Sampeyan maksiat yo ora dadekno tambah ora gagah. Jadi nek ono amale dhewe lillah tenan. Ora krono piye. Jadi sing sampean salah iku aja wae. Wong nyawa awake dhewe oh ya wis dino apal ya sapa lek dino apal. Esuk apa niat poso akal syukur ngino. Ora salah dhewe paham lho. Itu rasa dulu. Cukup sing sampean dino iku jembare rahmate Gusti Allah. Gimana? Kun 'indallah. Jadi kejaman semangat. Jadi nek sampeyan iku lagi ibadah, iku sing sampeyan eling-eling iku nikmate Allah, rahmate Gusti Allah. Wa sering cerita. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu a'udzu bika. Jadi sampean ibadah rupa jaluk istighfar dari Gusti Allah. Sampean ibadah jaluk penjalukan dari Allah. Iku sing
kok ini zaman poso, sing eling-eling iku sing nikmati sing zaman eling-eling. Nikmati Allah luwih akeh timbang kasar. Dan ini melakoni maknanya dengan itu diaku wong sing syukur mergo luwih eling-eling Allah, luwih eling-eling paring Allah timbang eling-eling amale. Makanya abu laka binikmati kalian. Zamannya istighfar sing mau sebut dhisik iku nikmati. Kula ngaku Gusti dengan paling nikmat niku kathah. Rakatan piye lah nikmate wis kathah, rakatan aku rada bulet tapi sing luwih akeh nikmati. Jadi teko ora malah go kita malah go sepeda motor. Iku ora saiki. Isih luwih gedhe nikmati. Saya pilot sepeda motor berjanji balik 2 juta, ya paling 2 juta. Mau banding non ilmu boleh salah, mau banding non duit, mau banding non kalau ilmu tidak ada bandingan. Gede budi, yo gede anak iseh lemon, mondok senajan kau pondok gawane ora kita, tapi apa pelet sepeda motor. Ya, coba ya wes. Cara ngamuk wis maklum. Masih ngamuk ku piye? Ngamuk yo ngamuk, tapi ilmu nek anakmu iku yo kawulane Gusti Allah. Jadi sak kuat-kuate apa jenenge usaha manungsa isa kalah karo takdire sing jadi kuatir ora iso merubah takdir. Sing penting ndonga sampai kentir dok. Sunnah kowe kuatir kaya apa karo takdir. Sing penting ndonga sampai kentir. Makane kowe nek mono meneh Allah iku dadi wong sing saaki-aki ngono. Jadi sing sampeyan dulu iku rahmati Gusti Allah. Wa kun 'inda nas lan ana sapa sira 'inda nafsi iku sarnas. Kowe nek apa jenenge iku ketemu karo wong akeh, ketemu karo wong, kowe ngrasa dadi wong sing sarnas. Elek-elek penuh mereka ketika Nabi Jalani wadali kata kola saja Syahid Jalani pada Allah Subhanahu idza kita ahadan minan nas ra'aita al-fadla alaika. Kowe nek nyawang wong iki diteneng wong apik ora ngene. Wong nek nyawang wong liya iku kudu luwih apik timbang awake dhewe. Kowe nek nyawang wong liya kok nganggep luwih mulya timbang awake dhewe. Berarti awak dhewe dadi makhluk sing paling sapa nang muka bumi. Iso wae sama nyawang sapa wae iso luwih tamam. Lah piye carane tamam? Iki didolen karo saya betul-betul. Saya kemana ketemu karo wong betul terus piye, Mbak? Ora sakit ngono ya. Ora sakit tak dene carane. Zaman satu roti, yo terus nyawang dalah aku gak roti umpama. Terus nganggep ngene, mulya aku, kono ora mulya aku mulya jenenge wong dobos gitu ya. Dobos. Manane ngilmune gagal memahami perintah Gusti Allah. Asa ayakuna 'inda Allah arfa'u darajat. Jadi nek sampean delok wong iku ayakuna asa ayakuna 'inda Allah khairan minni. Iso ae wong iku luwih unggul derajate timbang aku. Iso ae wong iku duwe makom dhuwur nang sisi Gusti Allah. Akeh terus saiki iku akeh. Wali pun Allah, nggih, kula cerita waline Allah iku telu. Kita sama ini. Waline Gusti Allah itu telu.
Sing pertama menungso iku roh nek dene wali, wong akeh ya roh nek dene wali. Iki gampang. Iso awak dhewe kepengen ngambil manfaat, pengen ngaji, pengen njeluk suwuk, iku maknane gampang. Sing nomor loro ana wali iku sing dene ora roh nek dadi wali, tapi masyarakat umum roh nek dene wali. Ya mau bicara nek kok sentuh. Ima ono kalane ono wong ngimpi, ima ono kalane terserah macam-macam. Sing nomor 3 wali sing paling aneh ditanani dekne gak roh nek wali, menungso liya yo gak roh nek wong iku wali. Dan ini lebih banyak, luwe akeh. Kadang nyamar jadi dukun pijet, jadi karena makanya orang itu nyawang wong luwih kunjul derajate timbang awake. Mergo wali Allah sing ora ketok luwih akeh timbang sing ora ketok. Banyak manusia sing nonggone alam dunya menjadi manusia pinggiran. Orang duwe nama tidak apa-apa, kalah tapi menang di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengenai hati-hati gimana hati-hati takut mesti takut orang nyaman jadi bakal sapi kita kok kedu nyanyi orang bergowali kita disembunyikan aja sama dia kalau sama dia kan masalahnya masalah. Kenapa kok dikolong itu? Kenapa kok ekono anane wali pun Gusti Allah dipun sembunyikan itu justru minangka dadi ngentengno awake dhewe. Mesti ngene iki ora gampang untuk Jadi umpamanya semua wali sama orang ada takabur nanggung takabur berkan sama nantang kalau Gusti Allah man ada waliya kepada ada bil soal pengalaman waliku wong mau berarti menabuh dengan perang wa in kana sabiran kunta hadza ya'sillah wa la taqasidu fala syakka annahu khairun minni. Kowe nek ketemu bocah cilik ya berarti wong cah cilik itu tetep wong. Kowe nek ketemu cah cilik apa sing dadi pikiranmu? Iki lho bocah cilik, wong sing urung tau lakone maksiat. Wong sing ora tau lakone maksiat, kamu kok aku wis tuwa bendina lakone maksiat. Untuk orang depan tetap maksiat ya, masa tak maksiat itu kayak gak apa nih aman. Kue jadi orang Islam kewajiban ngaji, kok orang ngaji berarti ninggal aman perintah sama Gusti Allah. Iku wis maksiat, kalau dia makan bapak saya terus maksiat terus begini. Makanya kapan nyawang bocah cilik awak dhewe kudu tawadhu, senajan awak dhewe iso ngaji, iso maca Quran, iso berjanji, tetep kudu nganggep bocah cilik iku luwih unjul temen awak. Mergo apa? Bocah cilik ora tau nglakoni maksiat. Fala syakka annahu khair. Nek ngono berarti bocah cilik iku luwih mulya timbang awake. Wa in kana kabiran kunta hadza qad abadallah qabli wa in kana 'aliman. Kowe nek nyawang tuwa. Dan sudah suwi lho, Pak. Umur berapa? Itu berapa? Lebih, orang tahun sih separah. Ya. Kena nyawang tuwa piye manane? Nyawang iki. Iki lho wong tuwa. Kowe suwi oleh ibadah. Nek suwe ibadah berarti luwih mulya timbang awake dhewe sing isih umure sithik. Wa in kana 'aliman kunta hadza utiya ma lam aqul wa qala ma lam anal wa 'alima ma jahiltu wa huwa ya'malu bi 'ilmihi.
Kowe nyawang kiai, baik gawe kulta. Kowe ngomongin iki lho, wong alim. Dene roh sing aku gak. Dene ngamal karo ilmu. Maka tidak meragukan lagi wong sing ngamal kelawan ilmu luwih unjuk timbang awake lho ngono iku nyawa cilik ngono nyawa balurah ngono nyawa ngono kabeh pokoke khusnudzon kabeh bahwa awake dhewe makhluk sing sedebu dalam tanah setetes dalam manis keselamatan. Kamu hanya menjadi debu di antara tanah yang luas. Kamu hanya menjadi tetes di antara lautan yang sangat luas, tidak terbatas. Kau nyawa wong itu omongan, duwe lirong, duwe ndas, duwe barang, murid barang. Tapi nek kowe nyawa iku rahmat Allah, maka tidak akan terbatas. Kowe nyawa wong sana paling bagong brol sebelum wae. Yo, sebelum wae. Tapi nek nyawa wong tapi nyawa sapa sing gawe iki? Maka Anda lebih melihat segorone timbang awake dhewe. Maka setetes dalam samudra, sedebu dalam tanah. Coba mana ya? Ya kalau jelas saudara, status sebenarnya status sahaya. Wa in kana jahilan kunta hada asallahu jahil wa ana asadu ilmi. Kowe nek delok wong bodho, kowe nek delok wong bodho, wong ora iso apa-apa. Manane ki nyamu ngene. Iki lho, bocah wong iki maksiat karo Allah kelawan bodho. Nek bodho karo berarti ora apa-apa. Aku maksiat kelawan ilmu. Wis roh tapi dilang Anda. Itu mana luwih parah. Jadi nek bodho ora patek roh wis ora patek dosa wae. Dino ngaji roh hukum, roh ngene roh ngono tapi ora dilang. Jadi yes oleh bodho wala adri bima yuftamuni au bima yuftamuni dan saya tidak tahu dia kira-kira husnul khotimah atau husnul khotimah aku dhewe ora iso ae dene husnul khotimah awak dhewe syukur khotimah wa in kana kafiran kunta la adri asa yusallimu fa yuftamu lahu khairan wa asa an yukaffira wa yuftamu lahu su'il amal. Kowe nek nyawa wong sing kafir, makane ora Islam. Kenyawa ngene bisa jadi iso ae dipungkasi karo Islam. Aku dipungkasi kelawan kafir. Naudzubillah mergo saiki zaman imane wong digawe sampai ke bulan. Iman itu manggon menyati. Tapi saiki zaman wis bola. Kudune iman ngene ati, saiki iman ngene lambe sampai ke guru. Ngomongnya api, tapi ngomong tok. Ora karo kaset apal surat Al-Qur'an. Apa? Tapi ora pengaruh apa-apa. Kaset HP itu apa Quran 20 juz apa tidak? Tapi tidak ada pengaruhnya. Wong yo ngono iman kok kene tok. Ngaji truk kene tok. Oh barang kene tok itu metu ilang ngopi ilang. Ora dilebok ngene. Mulane ngendikan Kanjeng Nabi koyo ngono. Berarti sono saiki zaman itu saiki awak dhewe ngrasa imane sampai tok dulu. Elek tak ya. Nek dibandingno karo iman ndro. Sekarang apa yang apa nanti saya sampaikan. Iku senengane Nabi Muhammad sallallahu alaihi bakal zaman sing wong iman sampai ke bulan.
ngomongnya pinter, alasannya jelas masuk akal, tapi ngomong kaset ora sampai doa hati. Dan ngomong aku koyo-koyo, tapi jarkoh ini menunggu zaman saya mengaku apa berarti sampai merasa luwih apik dengan manusia berarti awak dhewe sing ngino karo sing sebagai supaya ngono. Jadi makanya sama orang kafir itu iso ae dene matine Gusti Allah awak dhewe banyak dua kan kafir itu bilang-bilang zaman akhir itu jadi esok Islam sore kafir esok Islam mulai sanador di zaman akhir. Pas ngaji itu koyo imane kuat wah baru ngaji koyo imane wis pokoke setak amal saleh lu barang kok jowo ala dene wis seperti gayane ya seperti itu kanggo gampang introspeksi diri untuk sampai awal ini merasa oleh aku dibangun dengan siapa cah cilik, wong tua, kiai, wong hidup, wong kabeh bahwa awak dhewe luweh ino nek wong liya luweh mul wa kun 'inda nas rajulan nas wa kun manusa sira 'inda nas manusa rajulan nas. Dadi awakmu kudu nggone manusa itu manusia yang standar itu mesti piye ya dadi ya menung aja ngane-ngane manusa ku jenenge piye nek pegel yo piye nek ora duwe golek duwe ya dhewe ya nek wayah tandur yo jegur salah. Iki makna jadilah Anda manusia yang standar di antara manusia. Aja ngane-ngane ya aja ngane-ngane panggih wayah wong golek duwe sana ora duwe aneh dhewe sampeyan yo. Maka kalau dari status menungso itu yang paling apik mengikuti irama Gusti Allah. Kita adalah penyanyi di antara irama musik alam raya. Alam raya apa itu irama itu wayang melek irama berarti melek, wayang ibadah irama ibadah, wayang ibadah kok orang ibadah maknane nek mau ngono ora penak. Padahal kalau sampean nyanyi musik dangdut sampean nyanyi rock ora penak. Tidak sesuai. Wayang ibadah yo panci iramane ngaku ibadah wis kepung yo aja dadi wong sing nyanyi. فإن الله يكره أن يرى عبده ميزا متميزا عن غيره كما في الحديث وكان بعضهم يدعو بهذا الدعاء اللهم اجعلني صبورا واجعلني شكورا واجعلني من عيني صغيرة في عيني صغيرة وفي أعين الناس كبيرة. Jadi paling gede Gusti Allah iku nalika Gusti Allah itu nyawang wong iku luwih ngrasa luwih mulya timbang iku paling digedhe karo Gusti Allah. Paling gede Gusti Allah apa nalika manungsa ora standar. Maksudnya ngrasa awake luwih gedhe, ngrasa awake luwih mulya, mutamayiz. Paling ditinggal Gusti Allah. Iku supaya mengenai orang biar dengan akan bantu. Ya Allah, Allahumma ja'alni sabura wa ja'alni syakura wa ja'alni fi 'aini shaghira wa fi a'yunin nas kabira. Ya Allah, dadekno aku iki wong sing sabar, wong sing syukur. Dadekno aku iki di mata ngene paling dhewe dadi wong sing cilik. Tapi nek disawang wong ketok maksudnya piye? Kayak nyawang-nyawang dhewe kok cilik, tapi nek wong nyawang-nyawang ketok sugih. Iku lho bener ya.
Kaya sugeng kok ngene ngapus rene gawanane apa ras lho ya kita su. Oh. Aja nang kita pluru ngomong kita blas akeh banyak ora gaduh. Ya, jadi ini bangun urip ketok gagah. Ketono gagah. Senajan rokok entek ya diketokno aja entek. Ditutup kita sebapan. Jadi ketok su. Saya bodoh kan nyowono duit 100.000 pun diganti karo kertas meneh. Ya, mohon jalan iki kainan ganti. Supaya manusia nganggep awakmu gede. Nek gede berarti tidak perlu dikasih. Orang malah gawe-gawe ngelempuru, ngelente, bendera poso kegiatan padahal jelas. Gagah. Orang jelas maksudnya lek utak memandang. Orang sing dimasak jadi lek utak ketawa kowe-kowe duwe beras aja. Jadi rakyat ini adalah awal dia kecil, tapi tidak bisa ngomong kita gede. Itu tiga kali. Pokoknya kalau ini apa sebenarnya zaman pondok itu zaman lagi cerita aja. Zaman pondok itu senengannya duit raja. Kalau raja dia orang sini, mau orang sini. Raja budi, mau masuk cerita, lebih sing budi. Sing singgo kompor roh kesak. Jadi mau nggak pakai jadi. Oh, itu caranya. Kau malah digigit lah, orang kerja. Jadi keras lah semua, atau kagak ben kerja. Padahal kan jatuh. Pengen jatuh benar. Kita ayo beras pun cuma main duit, tapi yang mau kita suka ngarepeu. Wah, terus binti sawah, koyok punya awak juga gagah. Saya dari pondok dia korek kalau korek sebuji sebenarnya korek dress sebuji korek kaos atau ketok gak senajan rokok ini tapi korek gede kalau korek sama gede berarti rokok ya gede jadi tangan syukur Allah Subhanahu Ta'ala. Kalau ngomong duit lagi di setrika barang kita gagah ngetok dan duit setri ini nyawa diri sendiri nek disawang ngomong kita gede kita suge kita mampu senajan apa itu tak jadul nek kita jadul alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka